wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yi. Selamat siang. Kita nak sudah kuri dok. Kelambinem juga ada. Kau nak pengen renang? Gawe kelambi. Kelambine juga. Kelambine juga. Nah ini sudah nyampe parkiran ya di Bojonegoro. Dek tan tak ceritani baju nem jupuk. Engko nek menawa pengen renang kan otomatis kuwi langsung teles, langsung ganti. Kinara sama Anti salah. Oh, pindah rono lho. Ditinggal kok. Oh, lagi tempatnya parkiran pemirsa. Dhuwur, luas banget. Enggak lho. Enggak jare. Sepatunya kok dijeko semut. Kok muni enggak piye Lah lah? iya, semut kecil. Ada unit pelayanan Badan Gizi Nasional. Ini untuk mengantarkan maem-maem gratis di sekolah itu loh. Ih, semut dah. Ada semut. Saya nunggu mama ambek tante Pa. Kinaran di. Cilup. Ba. Cilup. Cilup. Ba. Ya ayo, saya nunggu sih. Kinaran mau kemana ini? Lele Intan mau kemana? Aku di sana. Oh, mau ke sana. Kelambine gawe sendiri ya. Ayo rambutnya aja di ngono-no, digerak-gerak terus ning guri. Iya juga. Nah, juga dicangklang. Nah, oke. Klek. Kuwi ki enek kloso, enek anu urung dijukuk ta. Wis gawe dhewe. Gawe dhewe gak apa-apa ya, enteng kok ya bajune Intan dhewe ya. Ayo. Ki lho aku nyeteng Kinara sing pakai sepatu cicit tok ya. Iya bang. Dulu anak selengkap. Dilengkap kami. Kilo kesebelang kilo. Gak apa-apa. Mau kemana ya? Ayo hidang. Lah ngapain sih Rono? Neng dina nduk. Kan kae panggone. Kok tanggung apa? Ini water park iki. Lah kok apa sih? Bahanane gak terus ya. Lho iki apa ning Wahana? Tuh, apa ning ndi? Sana. Iki ki nek ning kene sing prosotan kuwi, prosotan karo air air water park. Ning kono nek opo terus ning kono nek opo gak ngono. Ya sekarep. Teles-telesan. Delok-delok. Kok yo nganu ah? Ora, aku gak renang. Mau pengen delok-delok ta? Iya, sarunge anak teles-telesan. Oh, ya wis ayo, Mbak. Ayo. Tak kira ning kono. nggih tak kira jenengan Intan apa langsung renang. Aku kan gak roh. Ayo. Duh, nanti habis ini nanti kayak langsung ngono lah, Nduk, gak apa-apa nanti. Sing renang kamu tok i. Mbak Endah nganui prei aku. Lagi aku bareng jenengan gak sih, Bu? Ambek Revi bareng yo bareng dino iki. Tapi aku sendiri sore, guys. Berapa itu coba lo? Loh, ndekne wedi. 70 cm dia. 70 cm lebih sedikit. Berdiri ya di situ, Adik. Dene wedi dene. Dene wedi. Gak pati dene wedi. Apa? Dal-dal. Iki. Iya. Kira tak coba. Loh, gak ngono Tan, madhep rene. Halo. Dadah. Kamu berdiri toh Tan. Nah. Ini kasih 55. Kasih 55. Itu lomba tiketnya di situ. Nah itu Om lihat. Dadah. Dadah itu. Dadah Om. Ih malu. Oke guys, kita beli apa? Tiket dulu. Beli tiket dulu ini kita guys. Neng di do, aku gak mudeng aku mau melak. Mbak. Kalau uangnya nanti jam
playground mawon. Anak kecil ini. Kayak gini gambarnya kan? Oke, wes. Ini tiket masuk kolam renang 25, terus ini sama yang rainbow. Sing berani perusutan gitu. Intan sing pengen perusutan ambek Repa. Ayo kita lanjut. Boleh ibune Kinara kok wis tenger-tenger kene ning kono piye kae. Mari kita memasuki arena berenang. Angsa. Ayo Dek, Kinara. Ayo masuk. Dek, apik tapi. Kinara duwe tapi kan masalahnya Kegedean jan. favorit. Ayo. Ayo Dek. Ayo masuk ya. Malah dobrok piye ta, Nduk? Jadi kita pengen iki lho, delok iki. Ayo. Iya nanti lihat lagi. Iya, nanti lihat lagi bebek ya. Ayo. Ayo masuk. Tiketnya di robek dulu ya. Ayo. 70 kurang saiti. Oh, nggih. Temet nggih. Mbak Ida gak nganggur. kurang 70 kurang Adik Cili ya. Ayo masuk ya. Tangannya nambah 14. Ayo tanganmu amet di iki lho. Ya. Tangan mah. Repa, Salwa. Ini Mbak. Nah. Nggih. Monggo, Mbak. Amet. Oke. Amet. Yes. Wah, lah Kinara ning kene lak senenge pol. Oh. Ayo. Wah, langsung melayu. Langsung melayu. Alah senenge. Papua, Maluku. Rumah Aceh, Sumber, Sumatera Barat. Wes ben adik ben seneng. Endang, ayo ke sana. Ben dok dene ki mang anu pemirsa lagi bangun tidur toh ki mang perjalanan tangi ki langsung joget. Apa? Aku lihat apa? Lihat apa, Dek? Anu ya, rumah adat ya. B, apa mbok tunjuk? Oh, iku lho nduk-ndukno ngerti anu, burung Garuda tadi. Oh. Sini yuk. Ayo. Untuk Mbak Nuna ini saya syutingkan Kinara nggih Mbak Nuna. Kadang Bu Yuni request kalau nyuting Kinara yang lama nggih. Ada rumah Melayu Riau. Duh, mau kemana Kinara? Itu dia toh, kiranya nggak ada lagi. Jadi dari sana, sana. Riau. Rumah Panggung Jambi. Aku naik ini nggak boleh ya? Iya. Nggak boleh. Macet itu. Oh, nggih. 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 Salim nggih. Ketemu pemirsa. Apa, Dok? Gak apa-apa, salam ben ngono adike ya, ben gak apa-apa. Nggih. Gak apa-apa. Sudah ketemu pemirsa. Gak gelem sumuk. Nggih dadah. Nggih, monggo. Oh, nggih monggo, Mbak. Nggih. Mbak, oke renang. Nggih niki ajeng mriko nggih. Ayo ke sana.
Nggih, nggih. Duduk. Duduk. Di. Tak tinggal ya. Tak tinggal ya. Iya, Mbak. Iki tasnya mber ning kene. Jenengan gak ning kene ben di Ora apa-apa, aku tak pengen roh. Wis to. Gawe video ambek gawe mbah apa. Iya, pindah. Pindah gak apa-apa. Oh, aku tak parani nih, sik. Tak nyoteng nggih pemirsa, ini ada rumah joglo Jawa Timur. Wis gak apa-apa. Wong kae mbek. Oh, iki ta. HP numpak iki ta. Ayo Intan sing seneng ini lho pemirsa, seneng apa ya ning gone air ini lho. Lewat ndi Kinara. Iya, wes gak apa-apa, ayo berani. Bisa ayo. Oh, Mbak gitu lho. Gak apa-apa, ora jero koe. Ndang naik. Mati deh. Ora apa-apa Tan. Bismillahirrahmanirrahim. Gak wani pong. Wani. Berani no. Itu loh. Wes. Naik rono Tan, selurutan Tan. Oh, gak gelem deh. Banduku. Gak apa-apa bandune dienggo ora apa-apa. Ora masalah. Ora apa-apa gitu. Ora apa-apa Tan, bandu basah ora apa-apa. Ora masalah. Iki teles yo gak apa-apa. Koyo iso garing. Wes ndang renang kono. Gak wani. Ora apa-apa, ora jero kok Nah. Waduh. Ya wis to. Tapi marah padha rono kabeh, aku nunggu Intan sing renang iki lho pemirsa. Wes gak apa-apa. Ono jero ya. Heeh. Iki gak. Ora padha ae iki ketoke nggo anak-anak. Kalah duwe adik ning kono kalau. Walah panas pol pemirsa iki. Oh, pindah. Kalau Mbak Indah pindah. Ulah pripate nganu apa jenenge kena keringet tak perih. Intan ya pokoke nek ning gone renang ngene iki ya wis areng dhek. Iki lho, srengenge langsung per ngene lho. Panas. Lah Kinara malah mlayu-mlayu ning panasan nih. Panas dok Wah. Basah. Teles lho, Dek. Iki sing ning gone apa jenenge kolam renang. Kolamnya gak ditanam ya, modelnya ini. Iya. Modelnya kaya ngene iki lho apa pemirsa empuk ngene iki lho. Empuk-empukan ngene iki. Pengen lihat saja, pengen delok tok Tan. Semangat untuk yang bikin konten kreator di seluruh dunia dimanapun jenengan berada. Pokoknya semangat ya, jenenge golek momen ya kudu kadang berpanas-panasan, hujan-hujanan, lelah. Pokoknya untuk menghibur, untuk barku ya menghibur, mencari rezeki ya dan lain-lain deh pokoknya ya. Pokoknya semangat. Iya. Lah, kalau anu kaki pikir ngono. Aku tak nyedak.
Ya ning kene adem salware, Pak. Adem ning kene. Lah ning kono delok to, Nduk. Walah, srengenge langsung tor lho. Jangan. Kamu gak bawa salin, PEP nyemplung sing go salin lek Intan tok. Kakike kena noneh, Nduk. Walah langsung gelombang tsunami. Kecil tan mbok ngonokno, mak blung. Wah, ada gajah kan lho. Gajah biru. Meneh. Piye? Tang. Dia pengen nyemplung. Walah cah pinter. Kenapa tuh, Dok? Iki lho sing kene Intan. Ning kono tempatnya santai, ning kono nggih, pemirsa. Pelan-pelan, aja mbok blung ngono kok anu airnya mumbul kena adik. Bajune adik teles kok. Adem ning kene. Oke guys, dadi iki ape numpak ning dhuwur ya, numpak apa jenenge? Perosotan ya. Perosotan. Ya Allah iki angine semilir, makane iki menyok ngene ya. Ayo. Langsung ke atas iki. Langsung ke atas. Ayo. Langsung ke atas kok piye? Terus apa? Terus apa? Terus apa? Langsung ke atas ya. Yo guys, kita langsung ke atas kita tak takut sih. Wes guys, tadi iki ape langsung ke atas saya yo. Kita yo langsung ke atas nggak mesti enak penjaganya ya mungkin. Kita langsung ke atas. Yuk. Walah kita orangnya hampir-hampir lagi. Jadi apa ini? Saya ke atas. Ya pelan-pelan. Kita naik guys. Aku tak bisa menggeh-menggeh itu loh. Kita tadi naik ke atas. Pembiro ini. Walah pengakeh guys. Ki gurih kui sing anggon renang mang yo. Ya Allah. Masya Allah. Iki enak iki nih. Panggon luas ngene iki ya. Langsung kita ke atas. Oke, ternyata sing bawah kuwi macet. Sing pendek macet. Jadi kene naik sing tinggi. Ayo. Menggeh-menggeh guys ya Allah. Ya Mbak Intan delok nih. Ya Allah Gusti. 2 orang bisa ya? Langsung 2 orang. Langsung bareng. Gak bisa. Ya Allah. Ya udah satu-satu aja. Mbak Intan bisa. Nek dari apa? Berdua depan sama belakang gitu nggak bisa? Ya udah satu-satu. Nek. Oke, jadi iki satu-satu ya. Iki sok Mbak Intan sik. Kakinya dilurusno ya Mbak Intan. Tangannya diangkat. Nah. Udah, siap. 1, 2, 3. Yeay. Bolang kok kena cipratan banyune. Mandek. Gerak-gerak. Gerak-gerak, maju-maju, maju-maju. Maju-maju ngene yo. Nah. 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 Terus. Wes. Ya Allah, kayak genten aku, guys. Oke, iya. Iki genten aku ya. Siap. Oke. Ini lagi kena baju, guys. Aku telur. Aku mati mengguri.
Terima kasih. Aku tiba asli Mbak mengguli Mbak. Kenapa Mbak Intan bisa macet? Kak Ramang mungkin kurang ngene, kan logonya ngene yo. Jadi gak iso merusut ngene. Oh Mbak Intan terlalu Kurang ini. apa terlalu ngene oh, terlalu mengarep ngene. Jadi gak iso merucut. Aku makan rodok ngene terus kakiku tak lonjono ya Allah guys. Ya Allah guys. Dua penemuan kono ya Mas Ali langsung payu mang. Sumpah. Enton Mau dedek ya Allah. Ya wes pemirsa, demikian nggih konten healing minggu bersama Ibu Kinara sing tak culik. Ki aku yo wis izin Mas Dimas lho. Sudah ayo. Mangar-mangar ngene cah. Pening Dina. Sudah nggih, ayo pulang nggih. Ayo. Loh kok kebenjolan lho. Ayo pulang. Kok kono, Nduk? Ya, yuk. Demikian pemirsa konten siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan momongan yang salih dan salihah. Mang mbok tumpang nang kloso, Nduk. Klosone teles nang kok. Kan nih? Bener. Iya ngono kok mbok tumpang nang kloso. Iki klosone ya teles no, Nak. Sik. Oke, ya Ibu tak numpak sik. Oke, pemirsa. Aku tak metu kok kene gak apa-apa, Nduk. Loh. Walah, kita enek kene ta. Nggih pun pemirsa nggih. Ya. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Yuk. Yes, yuk. Oke.